utawi wong kang ningali ing mukawin fihi ing dalem akuan. Wa utawi akuan iku dzarfun wadah muttasi'un kang jembar. Wa hadza taqribun wa hadza utawi iki ma dzakartuhu iku taqribun gampangake apa lil afhami marang pira-pira kefahaman. Wa illa lan lamun ora takrib fahadha mongko utawi iki iku perkara wa hadha amrun mongko utawi iki iku perkara la yudraku kang ora kena den temu apa amr iku illa bidzauqi angin kelawan pengicip wa makana wa ma utawi barang kana kang ono sapa ma iku kadzalika kaya mengkono-mengkono layat roku iku tak suruh nyegah anhu saking ma apa sing dicegah al ibaratu nembungake iku mimma setengah saking barang ya duluka kang nuduhake sapa ma ing sira ala wujudi qahrihi ing atase wujude sifat zat sifat pamaksane Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wujudi qahrihi subhanahu wa ta'ala maha suci Allah. An hajabaka utawi yento ngaling-alingi Allah ing sira anhu saking Allah iku khitabun dawe li amatin nasi marang sekabehane para manungsa mimma bima kelawan barang laisa kang ora ono apa mah iku bima wujudin wujud ma'ahu sertane Allah ittafaqat mongko ittafaqat wis sepakat apa maqalatul arifina pira-pira dawe wong kang makrifat Allah wa isyaratuhum lan pira-pira isyaroe nanti rujuk iki arifin wa mawajiduhum lan pira-pira panemune arifin alama dukira ing atase barang min amma siwallahi bayane setuhune barang kang sakliyane Allah iku adamun ora ana wujude mahdun kang murni min haitsu dzatuhu saking arah utawi dzati ma la yusofu ora disifati Allah biwujudi ma Allah ta'ala kelawan wujude ing dalem sartane Allah ta'ala. Qala dawu sapa ba'dul arifina sakwenehe arifin abal muhaqqiquna lumuh sapa ulama ahli tahqiq ayyashhadu ing yen to ningali sapa muhaqqiqun ghairallahi ing liyane Allah lima krana barang haqqaqahu kang nyatakake sapa Allah ing muhaqqiqun bi kelawan ma min syuhudil quyumiyati bayane ningali sifat jumenenge Allah. Pak, sifat jumenenge Allah niki jenengan paham betul? Sifat jumenenge Allah sampean bayangna jumeneng ku apa to, Pak? Berdiri, langgeng.
wa ihatatit daimumiyati lan oleh ngliputi sifat langgenge Allah. Nah niki lho pun ndek iki mawon kula pas ning bisa wa ma'akau nimalan ing dalem sartane barang dzukira kang nutur iku adaman ana wujude fahwa mengko utawi ma iku hijabun kinalingan anillahi saking Allah, anillahi ta'ala saking Allah ta'ala. Pun mandhap niki mawon niki bahas terus dek wingi awake dhewe iki anu Pak dhewe iki lak kula bahas nenten alam kalih to awake dhewe niki gulu mendukur niki jenenge alam ketuhanan. Mungkin kalau jelasno nyapa Mbak Lis kok gulu mendukur kok alam ketuhanan. Lah terus gulu mengisor iki jenenge alam napa? Hewan, berarti sifatnya menungso. Iki sifatnya Gusti Allah tok. Gulu ngadat kosirah niki sifatnya Gusti Allah lah gulu mengisor sifatnya menungso. Niki maksudnya piye? Niki wau kan bahas hayawan. Niki bahas berarti ya bae dhewe iki sifate menungso iki sifate kaya kewan. Maksudnya piye balik sifate nek alam ketuhanan niku piye maksudnya? Alam ketuhanan iki sifate Gusti Allah. Ngene lho Pak. Awake dhewe sifat mulai gulu menginggil nggih. Berarti enek mripat. Ya Allahu ya Basir. Loh, awake dhewe dikongkon nguwasi apa ae sing dihadirno Gusti Allah iki sampeyan wasi kabeh iki kehadirane Gusti Allah. Niki lho. Sampeyan ngene lho Pak. Ceritane Gusti Allah iki lak gak kena dirubah to nggih. Sampeyan nguwasi wong rono nek wong sing kelakuane apik, kelakuane elek iki sampeyan wasi kabeh iki. Sinten sing sampeyan wasi iki lho kabeh iki wujude Gusti Allah. Makane kabehane apik elek iki tergantung jenengan sing nguwasi. Ngoten lho. Tapi kan sampai nguwasi wong iku mang kelakuane wong iki lho bejat, wong iki lho elek dadi wong dodol, dadi sembarang kalir. Iki lho sing gawe Gusti Allah. Tergantung jenengan nek nguwasi. Ngoten to. Wong iki mang wong seneng mendem. Terus seneng nggodho bojone wong. Apa Pak sing elek-elek iku? Seneng ngrasani tonggone nyelatu mitnah. Lah niki wau kan niki lah perbuatan sing elek-elek to nggih. Lah niki wau perbuatan sing elek niki Gusti Allah kan menghadirkan dateng jenengan. Iki lho aku iku gawe wong sing perbuatane elek. Iki sapa sing nglakokno? Sampeyan ditekoki jenengan Gusti. Lho ngono lho. Lho Mbak. Jenengan Gusti. Lah nek sampeyan nguwasi nek sing digawe cerita Gusti Allah sing perbuatane elek-elek iki mang sampeyan nguwasi wong iku mang masyaallah. Lho wong ngrasani iku lho malaikat bingung nyatet ngene-ngene lho. Sampeyan iki wis ngelokno. Ini berarti memandangi jenengan niki mang duduk nanggone Gusti Allah mandang perbuatan sing elek. Jere jenenge sunnatullah kuwi iki kabeh iki wis
tak ridhoi. Wong iki mang tukang fitnah, bendina ngendem, bendina ngelok-ngelokno wong niki sing gerakno sinten? Gusti Allah. Tergantung jenengan sing nguwasi. Jadi menungso niku bendina niki tugase gur nyekseni kalih ngenteni niku tok. Nyekseni napa? Sing dihadirake teng jenengan iki sing dipethukno sampean sing sampean wasi iki lho bendina sampean sekseni niki tergantung jenengan sing nguwasi. Jadi diperasakan iki jenenge husnudzon ya lho Pak. Sampean niku manek nguwasine wong iku mang masyaallah perbuatane kaya ngono. Makane aja cedhek-cedhek ambek wong. Kan sing penting sampean iki gak melok-melok rono ngoten lho. Oh tapi aja dilokno lah wong iki mang seumpama dikon milih lho pengen dadi wong apik ya. Tapi piye gara-gara dijanji Gusti Allah awakmu sampean tak urip ning donya perbuatanmu dadi wong sing mendem dadi wong sing iku lakonono. Nek awakmu gelem netepno critaku ya iki awakmu engko dadi kekasihku. Iku lho. Awake dhewe memandang setiap wong iki mesti nek wong perbuatan iki mesti elek. Makanya Gusti Allah iki nek elek menurutmu tapi apik menurutku. Lah aku iso gawe cerita ning donya iki berarti mesti kudu enek wong sing perbuatane apik, kudu enek sing perbuatane elek. Lah enek apik iki mang kudu enek elek dhisik. Apa enek ujug-ujug apik sampeyan iso ngarani wong kumang apik nek kene wong elek. Wong ciri Gusti Allah iki gandengan enek apik enek elek kabeh iki wis tak ridhoi, kabeh iki gur tak gawe panggung sandiwara di dunya. Ini lho Pak bahasa ngelang iki sedina bleng iki mong wong ibadah tok gak lapo-lapo. Sampeyan gak jenuh Mas dina ngoten. Wis pokoke jamaah tok isuk jamaah dhuwur jamaah awan jamaah terus lapo yo ngene iki ra padha ndek ngenteni wong mati to nggih yo gak enak bedino. Makan ciri Gusti ngene Gusti niki seumpami tiang-tiang niki bendino jamaah tok wiritan teng jenengan ya tak kiamatno lapo tujuan gawe donya wong cek rame. Jadi kula niki pun takut ngoten masalahnya. Nah makanya awakmu aja suudon setiap wong ku perbuatan wong ku tak gawe perbuatan sing elek, mbek tak gawe perbuatan sing apik iki wis tak ridhoi tujuanku cek dadi cerita. Wong gur ngetutno cerita ae kok awake dhewe kakean komentar. Berarti nek sampean komentar berarti gak trimo sampean kambek Gusti Allah. Dan iki mau kula bahas alam ketuhanan. Sing sampean masih bedino niku. Nek wong apik gak usah dibahas, Pak, gak ada wong ngelokno. Wong kumanggo sapi. Gitu. Makane jenengan lah nek wong apik-apik lapo Mbak Lis kok dicikuk Gusti Allah dhisik. Sing elek-elek kok sing keri. Lah ngono kok kae wonten kok ya. Nah nek wong ceritane iki wis apik terus sate digawe cerita apa maneh to Pak nek wis apik iki. Makane tiang-tiang nek ngono aku baresin nang sampean wong iki gene nyalan kok. Gene iki krebut bojone wong. Lah makane diarah dateng kula niki kula dadi bengkel, dadi parasi. Apa Pak ngene iki ngaran mriki? Parasi, servis. Nah, servis iki berarti mosok enek aku nyervis sepeda motornya dirayen nek kene terus tak servis apa nih dirayen. Sing diservis. Lah niki mang wis apik, ibadah apik, posone apik, wonge madhep nyane pangeran munggah teman terus daerah nang terus kon lapo. Lah makane